rame-rame Mas Suarani. Masih ketepian, kepire masih ketepian. Kaya dene, kaya dene sareng papane Joni ne kedi aja lali masih lawase aja lali masih umure wong kene dudu wong kene yen wangsul magolane melu yen wangsul magolane melu yen edan mabali ke ngulon diwase dan ora kelakon gunung-gunung digawe sawah angel teman mabanyonane dorong-dorong digawe sawah angel teman ngalakonane angel teman mangalakonane ayo tupai kembang jalan hamburan enak ayo tupai kembang jalan kaya ning sandiwara Windun tak kerane ning taun aku jumeneng iyaiku ana ning tepat panggonan ana ning ora syukran kelawan sabren
Rorailok lawan perantine ning dina. Yen wis nelengkaken tempat panggonan, rasa beda tak deleng marang aku. Toli panana gara-gara ning apa? Anti anyawang tepat panggonan yaiku ananing setangai wana melengkakan kekembangan pada ragas, melengkakan kekembangan pada alum, matilah kemanuk perkutut pilar ningunine. Ladala apa manding ya wis ngelengkaken ya iku bangsaning priyanggaku, bangsaning tetemit, bangsane jim setan dam yang berkayangan, uga silam silum sileman, pada nangis ning seturu tendalan, pada bubar sewang-sewangan, aku kang nanggak larane kelawan sira-sira kabeh. Ana menungsa kah? Ai, ana wong gemuyu kaku kengguyoni apa sih? Kita kudu tutup gemuyu cai. Ya lagi apa gelendang-gelendang dewekan bae. Jare dewek kita lagi ngrasakaken keder. Maksudnya kedere kenang apa, Bud? Kedere setalai aku batu saking ning setengah wana. Ya priben. Ding tempat panggonan. Oh benar. Kaya ora biasa-biasa ning dina cai. Oh jagate sejen. Jagate sejen surem paribawane. Aduh anak-anak gara-gara apa sih, Bud? Embu bae aku kang dadi pipitane minangka. Dadi penguasa ananing jim setan dam yang berkayangan. Ya. Aku dewek beli ngerti cai. Ya kula maning sing beli dia apa-apa beli ngerti pisan kuno. Cuman Riben cek. Sengaja aku medal ananing tempat panggonan sampai tuni pamarang Siti Buntala. Ay, Siti. Iya ni Siti araning lemah. Buntala. Buntala ya tentu neng awu. Ari Bung Karno. Bung Karno ya wis beli nana. Oh, anane bapak no situ kan? Anane bapaknya Joni kuno. Oh, bapaknya Joni, iya. Iya ningen. Hahaha. Belum meluan baik. Ya, indah serasi obat kudu belum meluan no. Indah rame ya. Iya indah rame. Iya ningen. Oh, bener. Cai. Iya priben bos. Apa priyanggaku nanti metu ananing tempat panggonan. Aku cari tewek inget waktu semana aku oleh perintah saking pimpinan Buruk Cinta Nada Budaya. Oh waktu zaman semana dupai anuk beberuh. Wah diupai wangsit. Saking pimpinan. Pimpinan apa sih, Bu? Pimpinan Buruk Cinta Nada Budaya. Oh, ada pimpinan Buruk Cinta Nada Budaya. Ku arane siapa sih? Sira durung ngerti. Iya, durung ngerti, durung paham, durung jelas sobut siapa arane. Pengen ngerti. Ya pengen weruh, ben aku weruh sapa weruh ketemu dalan kok nyapa ya arane. Pimpinan yang Cinta Nada sing wonge bagus lah kapadane. Oh wonge ganteng. Wonge ganteng. Wonge gagah. Wonge kasep gagah.
Oh iya. Lang kalian den ano Mas Tabin wong paling ganteng. Oh, dadi pimpinan buruknya den Mas Anom Tabin kepalsuan. Woi, aja ning kepalsu-palsuan. Dadi tabine baik. Tabine baik. Oh, dadi pimpinan ya. Kowe Tabin. Arane Bos Tabin. Bot. Priwen. Kok dimin bot? Iya, priwen sih. Kayang ngenyong rada-rada paham ge. Rata-rata paham priwen. Ya masa sing arane Tabin kak nyong rada paham. Lah lamun paham kita pengin krungu. Bot. Iya. Tabin sing tukang macul dudu, bot. Lah, uan bener. Sing robone tukang macul kan Mang Wayo, Mang Joni. Iya, bapane Joni, Mas Wayo sing tukang macul bener. Oh, berarti kowe pimpinane kowe rombongan kowe. Iya, pimpinane kuen. Ate rombongan kowe bisa duwe buruk. Bisa duwe buruk. Lah, duit sing endi? Duite anane ning persatuan lan kesatuane. Iki nandur bawange jare kotos ora oleh. Lah, bak nandur bawang dewek-dewekan. Iya. Cuma ning sing ate pokien. Dijagalan dibangun nang. Oh, tadi duitnya wong pirang-pirang. Ya iya. Semending seniman aja sampai pedot bisa kebetuman ning anak putu ya nangnya. Oh, tadi kayak bener ya buruk rombongannya Tabin kasih julukannya Bolang. Oh Bolang, iya bener. Iya kuen bener. Ya Arif gue telah nyong paham bobo. Iya sing julukan arane Bolang. Sebab lagi kayak waktu jam masa mana gue nyong deponi 500. Sira depon 500. Iya lagi kaya. Kita bon 200.000 turung nyaur wa. Lah yang tebe main pang nyaurnya prim. Ya iya. Anak rabi narap timpane apa ya wa ya. Iya bener. Lanjut. Kembali ke lab. Nah, besok. Supaya aku bisa nyandak jim setan dam yang bergayangan. Iya betul. Buka silam silum sileman. Sing wis nganggu ananing pedalaman yang ngomai tuan rumah. Sing diaraning tugas iku kudu tegas antaraning pimpinan kelawan bawahannya. Iya bener. Senajan Bos Tabin wong cilik, kita wujude gedhe kang laka padane, tapi sing diaraning tugas kudu patuh antaraning pimpinan kelawan bawah. Iya. Ayo, yen ukana aku arep mamba manjuhanane sejarah nang omah. Aduh, putane ketek eri. Hati-hati opo. Orang aku sandal. Om, yang kok? Anarine gini. Yang kok? Yah, yen aku harap mamba manjingan ini secara nguma. Para nayaka cinta nada. Aku nyaluk tulung kelawan sira-sira kape. Aku nyaluk bendrong. Gua mamba manjingan ini secara nguma. Ayo. Wow. Jalak sana. Keh. Aku kan bakal manunggal kelawan sira aja mlayu. Wah. Ayo. Sisine semangat kabe ya. Aduh. Tau mentas patah semangat. Anak kopine beli sih. Wah, kabut. Komplit iya. Lamun beli komplit kita arep jaluk ning tuan rumah. Bulane menungsa. Iya. Aja ndeleng bantal iki wujute kain. Ora weruh. Aja wujute kapuke. Iya. Ning anyarela ning posoke. Ya, bantal iki duwe makna kelawan artine. Maknane apa sih, Bos? Ban iku barang. Ari ban kowe barang. Tali iku landesan. Landesan terus. Landesane wong males, culas sungkan molah, ya iki anane ning bantal. Contone. Siji. Arep mangkat kerja. Kerja. Kuayai Jakarta udan. Udan, krimis. Krimis. Krimis melanda hati. Terus Jakarta udan enak. Enak.
Dalang sinetron. Sinetron Indosiar. Masimar. Indosiar. Maksudnya sing aku menangis kae. Iya Indosiar. Oh Indosiar. Iya. Iya ya. Terus kelalen ning waktune. Kelalen waktune beli nonton sinetron karo rabine. Iya. Tuh. Celuk-celuke kelon. Ya. Sana kemu yo wak. Ya kayak kegugur. Ya kelon enak kelon. Pegawene Trisno. Pegawene Trisno. Rabine nganggone daster terus. Daster selalu siap. Terus arep dagang. Ya dagang apa bot? Dagang rumbah. Dudu dagang serabi. Ya dagang serabi mau wis maksudnya wis akeh. Iya ya, iya bener. Dagang rumbah. Rumbah. Ana tontonan sandiwara. Sandiwara siapa? Sandiwara Chandra Mawa. Terus? Ya terus. Ora eling ana tontonan arep dagang. Dagang. Gara-gara kipas hantu ro keglelengane ning ning bantal. Oh. Ya, ya, ulane ya, ya. Yen menungsa kepengin duweni usaha kang dadi diruak kaya manuk esuk loro pangan. Oh, dadi manusia ke dipadakan karo manuk. Tutu patakaken karo manuk. Jumaning turune aja gedhekaken. Oh, aja molor bae. Aja molor bae. Usaha dipikiri bae. Endah rezekine parek. Lancar. Lancar tes. Cuman aku met bandal iki kan dekat tuan rumah. Sampean met bantal durung poyan. Durung. Astagfirullah. Iki. Lah. Wacai bisa nyebut iya. Ya kelakune sampean ge kelakune kaya kiye ge. Priwen. Cukup barang wong ora tanpa permisi. Amun sampean donak namane priben ayo. Beli gelem. Ayo. Bisa-bisa dituntut sampean karo tabin. Ayo. Kita di penjara ya. Di jembara. Nek tabine. Tris, awas tris. Aja nyelawang. Bos tapi dinaki ya ditumbangi terus. Wong njukut bantal permisi. Ki arep permisi kita ne. Ya permisi dibeluk majikane oh bapak ya rumah. Ya iya. Babu mrene pasadelat. Lah, arep ngalungi buta ce. Layaningan hahaha. Cuma nana singkarian. Apa sih bud? Botolane. Oh botolane langka. Ratin denge turung anak. Nyonge kebagiannya apa bud? Iya iya. Biasanya kan bakal metu nebut anak rokok anak ratin deng ya waya. Nyonge kebagiannya apa bud? Yang kau tuan rumah arep tuku je. Arep bang dinei beli lah iki oleh lah aduh pural pisan kono bapak wis anjok wis ki bapak apa ibune bu eh bapane Joni balak akan wajahi ya bokat nangis nangis ya rokone rokone Samsu maning Samsu lho Samsu wis almarhum iya mrene pak aja kiri-kiri pak iya mrene bapak ibune mrene bapaknya apa ibune kowe sing teka bapak ibune oh iya matep sotingan sotingan wong sing tukang sotingan wong ganteng maning iya arane sapa pak Warsimpen woi Warsimpen maksudnya lanang apa pak Don lanang oh lanang ya maksudnya sampean ngomong bapak narane Warsimpen oh duduk iya arane siapa pak Mas Dayat Mas Dayat harane nang Mas Dayat oh ganteng iya pak ya oh, iya kayak sing dadi buta pak ader iya mesin nom-noman iya ibune ayu temen ingan ibune kita neng redeg ayo pisan ibune. Oh, ibune bagus. Bakal ibu yang bagus ya, ayo. Randa beli bud. Anak bapak jate. Lamun randa mak kita jaluk nomor WA, ne yakin. Cuman kita ne khawatir ditumbangi tuan rumah ya, pak ya. Wis, kagian aja kan bacot, doh. Ora. Kagian maksudnya tujuan apa kue bantal? Sabu. Ibu Maya. Iya. Pak, ibu. Ibu. Aku wis kumawaniku malancang manjin umay sampean. Pepatan yang aku manjin umay sampean. Aku orang nyandak, yaiku masih sampean. Orang nyukut,
harta ning sampean berhasil sampean. Iwal sintak cukup lawan aku ki wujute iwal bantal. Iya bantal. Lamun bantal iki dibuang ikhlas rito beli. Ikhlas but kudu ikhlas. Ikhlas. Ikhlas yo. Rito. Rito. Ya wis matur kesuwun Pak Buya. Iya. Wis ngangklepi ning budak. Mugi-mugi angklepi sine saket trewunan. Iya. Priwen Bu, gemuyu kabeh. Ya iya. Ya wis papu, buang pandal kudu diringi kelawan ucapan. Apa sih butuh ucapan? Ucapan yang sekar kentar kelawan kentir. Kentar. Kentar kekawan yang angin. Lawan kentir. Kentir kekawan yang banyu. Rejek ini sampean ngalir kaya banyu papu ya. Ayo nam, buang singado. Musmat. Ya wis musmat. Mumet bol. Sowak ningon. Kita pengin takon karo sira. Takon karo nyong. Sira glentar-glentarku kena ngapa? Aduh, lagi putasi. Sira lagi frustasi. Putasi, bud. Putasi. Dadi siraku mabok. Masbok. Maboknya mabok tuwak. Aduh. Mabok anggur merah. Ora duwe duit lagi paceklik. Mabok aok. Ora buru-buru mabok aok. Terus siraku mabok-mabok apa? Mabok soten, dulu mabok apa-apa. Tapi soten mabok tembelek. Iti. Mabok tembelek. Aduh. Apa lantaran yang siraku mabok priwin sih? Dari pengen takon kan? Pengen takon. Lantarannya masih velebut gara-gara wasdon. Gara-gara wong wadon. Wong wasdon. Wong wadon bukuriwan. Ais wong wadon ini baik. Sirane lara hati ya. Lara hati sampai sakin lah kabar beritanya bot. Ningen di kayak bocah aduh. Bok menawa mangkat ning seberang. Amo ning seberang kudu anak kabar beritanya bot. Tadi sakin ku lah kabar beritanya. Lah di inbox di SMS lah kabar lesan apa-apa bot. Ya wis bokat lah kajotone. Si Raja mabuk-mabukan kaya konon. Bukan lagi jadi dalam ceritanya kita wis kaya kenen bodoh. Wis ya si Raja mabuk-mabukan bahaya. Putasi bud. Ayo mas panitia, pada joget ayo, jalan-jalan. Suara hujan ning tengah ewan.
njaluk mari. Bapak Faisa. Bapak Faisal mani sing paling hebat Bapak Faisal. Bapak Faisal sebut Ari bener suka